Sugeng dalu matur dhateng para sesepuh, para pinisepuh, saha para rawuh sedaya ingkang kula hormati. Sadèrèngipun sumangga kula panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti awit sih rahmat saha pangayomanipun kula kaliyan panjenengan saged kempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng. Ananging ing dalu menika kula kaliyan panjenengan sami kapurih kempal wonten ing papan menika kanthi raos bela sungkawa. Awit salah satunggaling kadang kula kaliyan panjenengan sampun kapundhut déning Gusti ing dinten menika tabuh sanga enjing ing rumah sakit Sarjito. Kula minangka sesulih saking kulawarga ingkang nandhang duh kita ngaturaken agunging panuwun awit rawuh saha sedaya pambiyantunipun. Rawuh saha pambiyantunipun panjenengan saged dados panglipur tuwin kegiyatan dhateng kulawarga ingkang katilar. Minangka sesami kula kaliyan sedaya ingkang rawuh ing mriki ngaturaken raos bela sungkawa ingkang satulus-tulusipun dhateng kulawarga. Mugi kulawarga ingkang katilar tansah pinaringan katabahan, keikhlasan, tuwin kakiyatan. Sumangga kula kaliyan panjenengan sedaya ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak. Mugi almarhum tansah pikantuk papan ingkang tentrem. Sedaya kalepatanipun dipun apunten. Saha sedaya kulawarga ingkang katilar tansah pinaringan katentreman ing manah. Sabibaripun menika badhe kalajengaken upacara susupan minangka pakurmatan saha donga pungkasan dhateng almarhum. Mekaten reroncening adicara pangrutilaya ing dalu menika. Mugi sedaya ingkang sampun katindakaken saged dados amal kabecikan dhateng kula kaliyan panjenengan sedaya ingkang sampun paring pambiyantu dhateng kulawarga. Cekap mekaten atur kula menawi kathah kirang saha klentunipun anggen kula matur, kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Sugeng dalu, matur nuwun.